sajake mbok iki saya cedek lho Pak Sang. Apa to Pak sampean kok kondo kaya ngono lho ya? Wis dikandani mau kok. Nek sampean kesel, leren sampean turu sik ora apa-apa Pak tak pijeti ya. Lah saiki kok rada cedak rada cedak. Rada cedak ning endi lho wong simbok ki wis penak nggone kok. Ning bayang aku ki ngono kuwi, ngawe-ngawe aku rumah. Ya ngawe-ngawe nek sampean ora gelem ora rak ya wis to. Iya. Wis kono gek ngledak tak pijeti Pak. Aku ngantuk ya. Heeh iya Pak. Aja nganti rame-rame. Ora. Heeh. Arep mbok papakne to kuwi Kang? Lah iki lho arep iki lho. Jenenge wong tuwek wis ngene iki. Es. Nah, kemulan. Tak jaluk sing rukun karo dulur-dulure karo bojone sing beneh ya. Mapan iki sing papane sikile ora ngene iki. Aku ora meling apa-apa ya mung tak jaluk mung kaya ngono. Oh. Iya iya, rukun kok, sing Pak. Sing penting rukun beneh karo sapa wae. Heeh. Kejaba karo bojone, ya karo tangga teparo. Ya. Iya. Iki aku ngantuk to ya. Ya turu. Ya Pak ya, tak gaweke bubur engko. Engko aku tak gawe wedang teh. Iya, heeh, Kang. Pak. Pak. Pak aja guyon. Pancen wis kapundhut ana ngarsane Gusti manungsa kuwi tan bisa bedah kridaning pasti. Mula saka kuwi ayo padha dilukti sing kanthi becik ya. Ayo padha ditata-tata ya. Sungkawa sing sak jrujune ngakake nyuwun ana ngersaning Gusti muga tinampa ana ngersaning Gusti pangapura sakabeng dipapanake timbang ing alam bebrayan kowe-kowe kudu lila lair batin mergo menungso kuwi mau tan bisa mbekel dan kalamun Gusti wis ngers. Lah saiki mung gumantung omah iki wong telu. Wiwit saka Bogang duwe bojo Lastri, duwe adi kehidupan. Nggih, Pak. Iki luwe gedhe tanggung jawabmu, Bogang. Nggih. Saderenge Bapak Sido niku nggih meling. Meling iki. Nggih, kula supados nyambut damel. Kuwi bener. Nggih. Mergo kuwi sing muda taruna. Negara kuwi mau sing butuhake nom-noman sing rasa sing jujur. Lan jarepmu. Nggih. Saged mboten saged kula nggih. Ngestokke dawuhe Bapak. Kula ajeng nyambut damel. Nyambut gawe ning kutha. Nggih. Lah kabeh mau dirembuk. Ana adimu Kliwon, ana budimu Lastri.
nek pan mau wis dikarepake kotaku dadi wong tuwa. Kuwi mung anane mengestoni. Nggih, kowe omong karo bojomu, omong karo adimu kliwon. Kang, sing mulung golek gawean ki umpama ngenteni bar slametane bapak ngono piye to, Kang? Lah kok yen ngenteni bar slametan sing arep dienggo mangan awake dhewe apa? Ning apa ya sampeyan mentolo bapak ki lagi wae dikubur terus arep mbok tinggal lunga. Ya ning lak ana adimu kliwon to. Kok gek lungamu suwi terus aku piye, Kang? Wong jenenge nyambut gawe ki lak ya butuh waktu to. Saumpama aku melu ngono piye? Wis melu piye to? Lah yen kowe melu ya yen ning kono ki ndang ketopo etuk gawean. Lah yen urung etuk gawean aja piye? Lah aku ki ya samar lho, Kang. Ngene wae, Kang. Sampeyan ki bagus ning dalan nek wong wedok liya malah kecantol aku sing susah. Ah, omonganmu lho. Ngene wae. Piye le? Sing nyambut gawe aku. Kowe ora duwe tanggung jawab karo Mbak Yu. Aku tak lunga nyambut gawe, mengko nek wis entuk duit dan bali engko nggih slametane bapak. Eh. Sing lumrah nyambut gawe ki kakangmu. Kowe ning omah wae cukup nunggoni Mbak Yumu karo ngrawat tegalane kae. Ya wis, nek pancen karepe kan bukan ngono. Yen aku nyetujoni. Pernah tuwa pinangka gantine wong tuwa bukan. Nggih, Pak. Mula ngarep ndak kandhake kowe luwih gedhe tanggung jawabmu kaya tembunge Lastri. Kang nyelameti kuwi mau mbutuhke ragat ya ora ketang sak propirane. Aku mung ana tengah-tengah tegese nyekseni kowe nyambut gawe pamit bojomu pamit kawanimu. Nggih, nggih ngeten Pak Demang, anane panjenengan teng mriki niki nggih kangge paseksen. Iya, iya. Kula pamit nyambut damel. Mungkin nek misal kula angsal pedamelan teng mriko nek ngantos rong tahun mboten bali kula manganggep mati. Sampeyan kok terus kandha ngono lho ya. Aja sampe tembung ngono. Mati to Kakang ya kudune mulai sampeyan. Umpama lho. Ora usah nganggo umpama kok dadak nganggo tembung umpama lho ya. Lah engko nek aku nyambut gawe ning kono kesuwen kowe ngarep-ngarep. Ya nek ngarep-ngarep kuwi mesti wong jenenge bojo. Ya sing penting ki nek anu nek nyambut gawe entuk duit lan mulih bae. Bener ki kok. Ngono lho kan. Oh ya. Kondo andane oh biyen kuwi ora kena tembung sing ala. Mundak mumusi ning muga-muga tembungmu iki mau aja nganti ana kedadean. Okay, aku nyekseni. Cilik rong taun, munggahe 3 taun. Nggih. Pancen kuwi ora bali ya. Nggih. Ya muga-muga kuwi entuk gawean. Nggih. Kula nyuwun pamit tak pangestoni. Muga ati-ati kan. Diawat-awati Mbak Yune. Yo. Hati-hati, tak dungake mung entuk gawean Kakang. Kok gek mulih ya. Selamat, selamat Raku Murahayu. Lastri. Nggih, Pak. Tata carane kowe tinggal wong lanang, kowe kudu kebak pengati-ati lan kowe kliwon. Nggih, kowe nggon munjuk go marang Mbak Yumu sing tenan-tenan ya. Wis masa bodho ya. Nggih, Pak. Mangga. Ya, ya, ayo ya. Ya. Apa itu tidak baik? Itu ramai. Lo kok tuh tidak mau pernah?
besok gue bakal ngupain bucah wadon. Bakal oma-oma gue juga bakal berada. Ayo. Nanti saro nape, gue nang tak lagi tak suatu neng kat manut, ono ing nusoruk mi. Lulu, mokirin, jenengan iku sinten? Senopati Wirapati, saka nusoruk mi. Oh Kanjeng Senopati, oke, jadi wonten sampean mlebu piranti ning negara Kabupaten Nusoruk. Ora kleru. Nggih, pun tekan pasien sampean teko teng mriki niku. Arpe-arpe ini sampai orang ngerti apa itu sebabnya ngerti keluaran Tuhan Coro Anglo yang ini agak geger Kabupaten Sorok ngerti lho sebabnya perkaramu urung kebuanan keratu nek kue pengen duwis unek-unek sing mbok atur lagi orang ganti coro kaya ini gawe rusak jurn begal wong-wong dati wedi kabe. Yang sampean durung ngerti sakniki kula wenehi ngerti. Apa to sebabe kula ning ati dhewe itu tidak sing kaya ngeten iki? Sepisan. Akeh papan manahan kagubret pangan di jarak ayam. Wiranti ning negara ana ing Sorogo. Kaping pindho. Akeh pratelan-pratelan sing wis kuwato. Pau dan sih masih kebaca kebijakan sih wes digarap karo aparatur negara oleh Nusoroki sing tunggale gawe sengsara di kawula cilik niku apa ora teges wong-wong sing tenduran iku jul karepe ngidap-ngidap kawula cilik kula meminta berandal maling ngerampok niku ora ping paton maling lan rampok. Niku gweten pawadane. Sepisan pergo kula niku lan sak kanca rawang kapocuk ing kahanan. Kaping pindho, kula menungso kang diwenehi akal, pamrih budi daya pamrih dimen bisa urip teng alam dunya. Wis cukup. Tak wae-wae ngerti kudune kowe ngerti. Pun. Nusoruk mikuwi luwas wawasane jembar lemahe. Nek sapa sing manggon ing Nusoruk mi yen dijaluk marang panguwasa, kuwi kudu manut. Yen perkara kowe ora iso mangan, kowe cupluk ora pinter nggonmu mikir. Apa pakaryan liyane sing iso dipakaryan? Nggih. Saniki tembung sampean yen to mengkon ing Nusoruk mi niku jembar. Jur arep sak kepenake dhewe. Wong-wong negara niku arep jarah ayah jaluk mergo dene kemenang. Cukup. Cukup. Kuwi ana peranatan dhewe nek kowe ora lali kok. Kudune kowe matur ana ing kadipaten kowe paring atur. Peranatan sing kaya ngoten niku wae sing bakal kula tentang. Surabadra. Perkarane wis ora nggon iki. Ning perkarane kowe gawe wedi marang kawula, kowe ngrampok, kowe gawe rugi. Iki kowe kudu manut tak teko. Ayo manut senopati. Ngarani wong gawe wedine wong-wong pancen kulakoni. Ning pancen iku kula sengaja. Saiki yen sampean pengen iso cekel, sampean cekel yen sampean iso. Ayo turu kuwi. Atwet. Thank you.
iki mbok kapake wong-wong iki. Ngawur ae. Aku bukan. Bane. Loh. Loh. Lah yen kowe wani ora kok kowe dhewe kabeh maju. Rumah sammu. Ora ngerti iki. Loh, loh, kuwale munyuk iki. Bocah piye? Bocah kekempong ngawurmu. Lho lho lho, rumah samu. Kowe iki mangan saren apa brengos? Bawaan cilik. Ngidek pendek ra telek kae tantu. Ngidek telek ra pendek. Ngidek telek ra pendek. Dadi telek. Urung enek. Wesak walak bolongmu to? Lah, ora wedi aku. Lah. Piye? Lho, piye-piye lah karepmu apa? Mati diane meleleh. Lho, lah kowe dhuwur kok, Dik, Dik. Aja iki lho Mas Ekring. Ngamuk, ngamure lah. Apa? Lancange sembrono rumah samu. Lho. Lah kowe yen mari ayo maju kabeh. Wah, cepok kowe. Ayo. Ngideko telek ra pedeng ngono. Wah. Ayo, yen mari ngadeko kowe. Mari yo kabeh kok. Ayo. Iya, ora kaya welut ngene kok. Kaya welut piye? Ya, kaya kok. Raisa. Loh. Lah apa aku ki ning burimu, wong genah ning ngarepmu lho. Oh, gas, kowe tak waraske engko. Temblinti meneh kowe engko. Rumah sak atuh. Kowe. Gas. Kowe tak waraske ning agere mareni penggaweanmu. Lah, iki apa to, Cak? Gaweane apa? Eh? Wah, begal maling kecu kowe. Ya tugale maling kuwi lho. Telo untumu suwek ngono. Ora telo keju. Kuwi keju. Ngawure. Lah iki malah mbok pet. Lah iki piye? Lah iki ora mungkin. Iso kowe. Kowe sak bolomu iki kudu mari. Lho, akhire kowe janji kudu mari tak waraske. Dah, api-api anaten kowe mesti diloro kok. Api-api anaten. Ora iki gelem mari. Terus? Aku jam gawe maling, gandal, rampok, gelem mari. Nah. Loh, yen kowe mareni penggaweanmu, engko melu aku nyambut gawe. Loh, ya ora. Lah aku ki anane teko kene ki ya arep golek gawean kok. Loh. Kuwi gawean sing ora bener. Etok duit untumu kuwi. Golek duit kuwi cara nyambut gawe sing bener. Ora kaya ngono kuwi carane. Kowe iki ngrugekke li. Kowe mari. Agre kowe mari. Agre kowe pegaweanmu iki mbok tinggalke, kowe tak gawe mari. Tenan? Jaji. Oh ya. Kowe jaji kabeh ra? Tenan? Tobat. Ning kok enek saranane lho ijian. Mari. Mari. Oh, penak lho. Lempok kowe. Loh. Mas iki aku karo kowe. Matur suwun apa? Iki mbok tongke rai. Wah.
Lho, lha iki pusakaku kok. Lha iki pusakaku kok matur nuwun. Arep limpir. Mangsane. Eh, bengi. Ora iso. Ya bengi iki sing sekti aku mangsane. Wah, tak marake ning aja anune lho ya. Ora lempah, ora lempah. Mari, mari. Oh. Kan iki boyong tuh tak bagas turut urep iki sapa iki oh yo anu toh yo ana sih gawean sik ngono lho eh mari engko ya nah lho ya dani kok ning kono sik ning kono lho wis janji maret ya nek ora butuhke ngono to engko nyogok. Ya maksudnya ini ngene lho. Nah. Wes ngono. Weh, kowe kudu janji mari sampun tobat bendara kalih sampean lele lontong ngono kae lho. Oh. Bisa lah. Oh iya iso. Jali. Saiki. Lho, sesuk kok iso. Lho saiki bareng-bareng. Ya iya no bareng sak bolongmu. Iya. Lho ora aku ki deloke kowe engko obahe engko tak dadi obahe apalke iki. Eh kok iso mlumpat to? Sampun tobat. Eh bareng karo iki. Saiki bareng to? Bareng aku wis sampun to kono. Boro piye? Yo saka dhisik kuwi mah lho. Sampun nah. Nah iya. Kabeh sampean sampun tobat. Ayo munia. Munia. Munia bareng to lho. Sampun tobat bendoro. Kale sampean leone lorong. Sip. Ah itu baru muridku. Ora. Lah pas banter pas melontong incak. Kuwi kok iso pengaruh. Ayo, eh ngegubah. Sampun tuh. Eh, iki lho aja kok nganu. Sampun tobat bendoro kali sampean. Ngati mlaku teko kono takutke. Ayo. Lho ora iso aku. Buri muka nek kowe mlayu aku ra roh. Lah malah ayo aku mlayu kowe iso nututi. Lho, aku nek burimu aku iso no. Ayo ngono, ayo. Ya wis. Ayo. Saiki. Ya ya. Ya nganti teko kono ngono lho. Nganti teko kono. Heeh. Oh, laku. Yes.
kayong grantes. Apa mungsak megaring payung anggon kungasta ana ing kabupaten Musa. Kakang Pati Sentan paring dawuh pati. Monggo kula aturi matur lan derek cawe-cawe menggalihaken bab rerupet pepeteng wonten ing kabupaten. Wonten dalam saya bukan. Menawing mangkinipun wonten kita ngatur ingkang abdi. Mugi kersa paring pangapunten dumateng kalepatanipun ingkang abdi. Duh Kanjeng. Ngersa dalam sampun kaweca apa to ing nusa rukmi bakal mungsak kebiaring payu. Nuwun sewu mboten teges kula sesorah mboten ateges kula paling kita atur patedhah dumateng ngersa dalem Kanjeng. Nanging ujaripun para wasis lan para winter pangucap ngono padha karo pandonga. Ngersa dalem menika dados panutanipun satriya para sentana nayaka mandhapipun kawula ingkang mapan wonten ing Luksara. Pramila Kanjeng menawi ngersa dalem paring sabdo mbok inggiya kagalih kanthi weninging tirta kawicaksanan. Monggo to kula aturi ngene. Ingkang garwa, ingkang putra, sentana nayaka lan kawula ing nusa rukmi Kanjeng. Kakang kula. Sedaya kala wau awit jibek ing manah. Kawontenanipun wonten ing nusa rukmi menika matumpa tumpi tumpuk undung kawontenanipun dereng kemawon ingkang setunggal menika sirep kadadak anglayoni jumudule bab pekawis malih pramila kan sedaya para warga wonten ing nusa rukmi kulajak sesarengan mirunggan namung boraos kulajak ketimbangan lan sliramu bumi. Iji kula paring dawuh. Senajan to sliramu kumijil wanita nanging garwaku. Iji. Menawa ana abot lan entenging garwa kuwi mau kudu melu cawe-cawe aja mung kendel. Senajan to mung ana bumi panggonane. Coba. Yen ana kahanan sing kaya ngene iki terus banjur kepiye? Nuwun sewu Kanjeng. Leres sedaya aturipun Kakang Patih menika. Wonten babakan perkawis ing mangkenipun saged dipun rembak. Menawi panjenengan dalem menika namung kados ngaten kemawon. Kados pundi anggen panjenengan saged menggalihaken kadipaten. Monggo to Kanjeng. Dipun galih langkung rumiyin kanthi cetha. Sedaya para kawula menika kala wau sampun ngadhep wonten ngersa dalem. Menapa mboten mesakaken menawi panjenengan tansah ngrantes kados ngaten kala wau. Ya. Tak tampa. Kang Pat. Paring dawuh. Sinaosa kados mekaten namung sedaya para punggawa wangsa. Senopati mandhaping para prajurit anggenipun nindakaken kewajiban. Nyingkiraken tanyirep sedaya para kraman ingkang mapan wonten ing alas butak. Malah kepara senopati mertopatine sampun dumuginipun pecah gugur wonten ing palagan. Pramila dal sepatu. Kula titip kawontenan wonten ing Nusa Rukmi kula ing badhe cumangkah piyambak kados pusing. Mangke rumiyin kagalih langkung rumiyin.
menawi panjenengan menika badhe anindaki piyambak. Menawi panjenengan ing mangkenipun menika mimpang, mboten kondang, nanging menawi kawon ngeling semi Kanjeng. Duh Kanjeng. Kacetha menawi Senopati Nusarukmi pun Kertopati menika gugur wonten tengahing Pajudan. Nanging Nusarukmi mimpang perang. Panjenengan menika ampun damel ribet. Kok ngaten? Ampun damel bombong ngraos sing manah kula. Kok iso menang niku jalaran saking menapa? Sinten ingkang kuwawa? Ningkes kawontene pengkraman iki mapan wonten ing Nusarukmi. Monggo to, Duh Kanjeng. Dereng pungkas anggen kula munjuk matur sampun kapunggel dening ngerso dalem. Pancen cetha menawi Senopati Kertopati saking Nusarukmi menika pejah dipun pejahi para Belanda. Nanging Gusti tasih ngangayomi ing Nusarukmi jumedulipun lare nem-neman ingkang ing mriku sabyantu dumateng prajurit ing Nusarukmi tundon wekasanipun. Para brandal sampun saged kacepeng ing wekdal menika dipun lebetaken wonten ing pakunjaran. Dados wontenipun para brandalan keraman menika sampun tuntas, boten wonten malih reresah ing Nusarukmi. Wis ora ana sisa-sisa ning Nusarukmi. Banjur sapa sing bisa nentremake kahanan? Iki miturut palapuran ingkang kula tampi, nem-neman kala wau naminipun Bugang. Bugang. Ji. Banjur lajeng kula sowanaken wonten ing Nusarukmi badhe kula aturaken pangertosa dalem kula mboten wani jalaran kula mangke kasebat rumiyini saking panguwas dalem. Kakang monggo lho sedaya kala wau sawetahipun wonten asta panjenengan panguwas pati menika anggadhahi andhahan sanes-sanesipun menawi bapak awis menika mboten dados punapi kok. Oh mekaten sampun pikantuk nilar. Sampun monggo-monggo. Prajurit, Bugang celuk kan. Sampun ngabiyantara wonten ngarsa dalem ingkang nami Bugang. Monggo purba wasisa kula aturaken wonten ngarsa dalem. Kula aturi sawane sawetawis. Sendika. Kepara maju. Maju kene. Madhep rene. Nah. Lungguh ora ngono kuwi. Kok kaya pit nganggo standrat. Lah mengke joplak. Ra. Nggih. Bocah saka ngendi? Lah saking Sidowaras. Sidowaras. Ya no mlebu wong kon ning anu. Nggih, Nusarukmi. Apa bener kabeh temu siapre Kakang Pati Sentanu yen to kowe bisa ngrangket anane kraman ana ning Nusarukmi. Oh, kula wau nganu kok pengalas iki to bocah-bocah iki wae. Kok bocah-bocah piye to? Iki prajurit Senopati. Iki prajurit lho iki. Lho, prajurit. Oh, dene prajurit kok kalah iki piye? Kok malah maido. Teng mriku wau kula rampungi. Lah sakniki pun dilebokke teng Kadangjaran. Eh, kok Kadangjaran piye? Niku lho, Pakunjaran. Lah nggih. Nang mriku. Kuwi tenan. Nggih. Ora ngapusi. Mboten sing mbok-mbok kekuatan wae apa? Nggih. Pas bocah saka desa kok iso ngentasi karya
Wong kabeh para senopati sing gabeng-gabeng wae ora bisa nentremake praja kok kowe. Mbok menawi wong lare dusun lho gaweane mblandong. Oh. Oh ngono ya. Yen aja ento cilik awakene kulino mblandong. Oh, kekuatan linuwe liyane. Nggih. Mboten niku. Lha apa? Oh kula diparingi tinggalane bapak. Tinggalane bapak warisan tegese. Nggih. Omah. Mboten lan apa omah? Wedhus. Lho. Mosok wedhus. Niki kula disukani niki. Lho. Wis sapa? Kok elok-eloki men. Niki sing kula nggih ngrampungi wau. Mboten kula pateni. Kula gawe setruk nika wau. Kok sebrono? Kok mbok gawe setruk? Iki mboten iso ngadeg lempok. Iya. Menika dos ngaten sampun praja kados pundi menika prayoginipun. Duh Kanjeng. Sampun kapacak kawicaksanan dalem. Dumateng sedaya kawula sentana lan ayaka. Sok sapa kang gedhe darma bekti ning marang negara, ing kono bakal nampa bebungah. Tegesipun badhe nampi ganjaran. Lah perkawis ganjaran monggo anggen panjenengan badhe peparing kekocah saha ganjaran dumateng Bugang ingkang sampun labuh labet jekari nusarupi. Nggih, menawi saged nampi. Bune. Iki dawuh. Prayogane wong sing duweni lelabuhan sing gedhe tumraping praja ganjarane opo? Nggih, menika saking panguwaos dalem kemawon. Menapa Kanjeng putra dalem lak sak menika dados. Ya. Sing mbok karepake nggon kuwi. Inji, nanging nggih dipun dangu langkung rumiyin. Oh, iya. Larenipun menika sampun kagungan. Iya. Bojo menapa dereng. Iya, sawene sawetara. Inji. Bukan. Nggih. Ya. Gandeng kowe wis bisa nentremake kahananane nungso rukmi. Bisa nambal rengkaning nungso rukmi. Iso nambak kabeh para kawula punggawa para sing sorokmi gedhe lebamu uga gedhe ganjaranmu ora mung mas picis raja brana tak takon pangsulana sing gumathok nggih jujur kanthi atimu ya nggih kowe isih lambat lambat si Joko tesih tenang ya derek kagung apa iya apane sing jero kanggu lah durene Tese Joko. Lah iya. Isih Joko kok apa sambungane karo kanggo? Lah nek Joko dereng kanggo to, Ndoro? Apane sing durung kanggo? Kowe aja gawe bingung tak totok gusimu lho kowe. Ampun to. Sing durung kanggo ki apa? Nggih kula. Lah iya, kowe dienggo apa? Lah kan Tese Joko kula. Kakang sentar. Lagi kok mulak kaya entut dengan niku kaya kebangetan wong wis sepuh iki kaya ngene iku dunya wis tanggap ing sasmita kok ya dadak digenahke. Oh nggih. Dadi urung Joko, anu urung kanggo. Nggih. Lah kowe wis sunat dulu. Empot, oh wis sunat. Ya, Kang. Tenan wis Joko. Nggih. Yen ngono durung dibojo. Oh. Adi lanang kula gadah. Aku ora takon adi. Bojo. Ditekone bojo ya. Nggih. Wis apa urung ngono wae. Nganu. Nggih ngeten iki. Lho kok ngeten iki piye ta? Kowe kuwi wis duwe bojo apa durung? Wah, kula mboten iso jawab, Dora. Ya, ngene kan. Sajake duwe rasa ewuh lan pekewuh utawa wedi. Saiki gampangane ngene. Ganjaran sing tumanduk marang kowe mau ora mujud bondo donya. Nanging kowe tak ganjar putraku putri tak pacangake karo kowe. Ah, piye? Gelem apa ora? Lah kok samonten gedine? Dudu aku ibuke. Oh, dudu aku iki garwane Kanjeng Adipati kok. Kasarane rembu. Masa kowe karo aku ya kok 10. Kang Patih tadi. Nggih. Ngiras pantes nepungake kalan kula kula monggo janutusan sadiraning prajurit nderekaken wonten sak lebeting taman sak. Oh ngaten. Prajurit. Bogang iki ditekani iki.
neng wis moka putren. Neng taman sari. Neng taman sari ya. Nah, ana kon. Tong putih to lho. Neng taman sari. Taman sari lho, ora nggo sari lho ya. Nggih. Ya kan. Kok mriki kok. Kok kowe ngerti gone? Nah. Oh iya. Kok dulu ngerti gone kok kula glajis wae. Wisana. Oh, mati. Iki. Arep dikapake lho. Dikapake to. Ha jenenge iki gawe pridang-priding ae. Ayo aja priding kok digawe priding ya napa sampean iki. Oh iya, ra taune ngene kok ya. Sampeyan kok gandrung to? Wis, gandrungi napa? Gandrung yo kok usah sing enak-enak kuwi lho Kakang Gogang. Wah. Monggo nang weteng mules engko. Wah. Kok mules piye to? Yo ora mules kok. Angger seneng atine ku ora mules. Nopo nggih? Wah. Kae seneng wae. Ngopo lho jenengan? Kok ditemok ngono kok lek. Iki sajake. Marahi piye ngono? Piye to? Kene iki ora apa-apa lho, bocah lho. Ya apakah Kakang Gogang. Apa meneh? Desa ya petuke ya gur pohong. Nek aku coba padake pohong kok Kakang Bogang. Ora. Wayune kok ngene kok padake pohong preya. Waduh. Neng, sampean seneng tenan to karo aku? Ya, seneng ki seneng ning rasa ki urung gatuk iki lho. Ya. Rasane durung gatuk digatukke ben enak ngono lho. Iya, tak kok ngendi-ngendi iki. Eh.
Ya ngono kuwi carane kok sampean ki piye to? Tok aja mbok bukae lho. Ora ketongo. Kok tenek. Lah sampeyan kaya ngono kok. Apa ya ora totong sampean ki wis dijodhokke karo aku? Iya iya ora. Lah iya kok. Lah dijodhokne ki ngene lho, wong aku ki rasane ki ya rung gathuk lho. Lah ya rasa rung gathuk ki lak mergo rung kulino to, Kang? Iya. Nek wis kulino ya ku gathuk. Ngene lho, aku ki jane arep ngomong ning ewo engko nglarani rasamu. Ora jane sampean ki ning kene ki seneng pola to? Ya seneng. Lah kok dadah nganggo pekewo barang. Maksude ngene lho. Aku tak omong tenan lho ya. Kowe aja nesu. Ora jane nang apa to Kang Bugang? Ngene lho. Sak tenane iki anane aku dadi bojomu ki aku arep nampik ki ya rasane ora kepenak. Ora kok kowe elek ya ayu. Mergo sak tenane iki aku wis duwe bojo. Heh? Wis duwe bojo. Wis duwe bojo sampean iki? Kakang Bugang. Piye? Lho. Nek wis duwe bojo gene apa sampean mau kok ya ora bloko? Lho, aku ki wis bloko. Lho, bloko nek iso dalem Kanjeng Rama. Ora tau ngono kuwi carane sampean kuwi. Aku ki mau ki ya jawab, aku ki duwe adi lanang. Lah perkara bojo aku rek ya wedi nek arep ngomong piye. Lah kok wedi? Lah engko yen salah malah aku engko dihukum. Kok dihukum to? Wong urusane engko lak ya enek. Kang, saiki ngene wae. Ya perkara bojo kuwi dilalekke ya Kang Bugang ya. Saiki sampean wis dijodhokke aku. Ya aku wae sing mbok sawang ora sang gagas bojomu. Iya. Gagas senaku Kang Bugang. Sik to kok bojo kok kon nglalekke iki kepiye to? Lah bojo ki ning desa dilalekke wae ngopo to? Sing desa wis ben desa saiki ning gantine aku Kang Bugang. Ya ngajari elek iki. Iki ora elek iki apik. Aku ki karo karo bojoku ki tresno tenan lho. Aku ki jan perhatian banget. Aku ki sayang banget. Sayang-sayang ngono kono nggone mosok arep mbok sayang. Lho sing enek ning kene wae sing disayang lho Kang. Ya bener, kowe ki ayu, wangi, alus. Ya. Ora sang gagas bojomu, gagas senaku Kang Bugang yo. Aku ki wis duwe bojo, aku nek ngene iki mikir bojoku sing ning omah mesakne. Kok ya urung apa-apa karo bojo. Aku lek wis bondo sampean to, ning kene aja gagas bojomu, gagas senaku. Saiki ladene aku Kang Bugang. Sik to. Yo, apa aku ki tukang masak kok. Eh, kok tukang masak piye to? Iki wis dijodhokne aku sampean kuwi ya kudu ngladeni karo aku ngono lho carane. Aduh kacau iki. Lha kok kacau to? Lek ora iso ya. Heh, iso ya? Yo. Ora iso ya. Alah wis yo to. Rasa iki kudu-kudu. Alah sithik ora apa-apa ya Kang yo. Eh, sithik apa ya iki kok aneh banget. Ora iso. Eh, awet iki sapa sithik ngono kuwi wis to. Iki mbok ora ngeyel sampean kuwi. Sing ngeyel kuwi kuwi kok iso. Lah ya diwarahi sampean ki. Kok ngene ya. Ora ngene-ngene ya. Lah mbok ya sabar. Ora sabar aku wis ora sabar iki. Aku ki de bojo tenan ya. Sampean aja gawe gelo atiku lho ya. Lho gawe gelo piye to? Lho wong ngaken ngladeni wae kok dadak angel to sampean ki. Ya ora angel lah wong piye meneh wong kahanane wong aku ya ora kahanan kahanan iki ya lagi kahanan iki sampean iki kudu ngerti aku Kang Bugang tenan iki sampean ra gelem iya tenan ya nek ra gelem tenan aja takon dosa mungsuh karo aku lho ya lho takon iki bakal tak aturne Kanjeng Rama dandang tau nek iki kuntul kuntul tau nek iki dandang Oh,
Wong niku wau jalu kok. Jalu apa ora apa larane jalu. Apa niku mau? Iki kilar-larepe ning Taman Sari iki. Lha kok ora ngajar. Ngatine malah dasar candi seorang dua aturan gue kui. Iya toh ki. Lah masa karo calone kok aku arep dipiloro to mau aku ya mau. Sing dilara ki sapa? Nggih. Napake putriku. Der napa-napake. Lah kok cire-cire? Lah niku wau ajeng njaluk sithik ning derek. Sik to. Piye to nini iki? Mboten teh, Bu. Mung ketok cilik ning tangane larane ra ngono kok. Iki apa mbok padake gendar pecel. Oh, niku wau kok. Rene. Nggih. Iki putraku si Sekararum iki ngematur. Yen to nang papan kene iki mentere ngreku mbok aniaya. Sumpah kula mboten. Lah kok nganti lengene kok kabeh. Lah niki tujune kula pun niku lho Bu. Ngene-ngene nak ngene. Nggih. Bang, kuwi urusane Rama. Ngene ya, Kang. Nggih. Senajan to kowe kuwi mau kuwi wis gawe ketentreman ana ning Sorukmi. Wis nentremake, wis nambal rengane ning Sorukmi, ngayomi kabeh para kawula lan warga ing Sorukmi paring pasane. Ning kowe luput. Senajan to mung sak pecak luputmu, mungging pernatan ana ning praja tetep kowe luput, kowe kudu nampa pidana. Luput kula napa kok aja dipidana? Iya. Lah kowe miloro putrasu ngono kok. Mboten nggih. Mumpung. Nggih, Dek, Bu. Iki wis tak rantam jane kowe sar tak unggahke pangkatmu ning gandhe kedadeane kaya ngene ora sida tak wene pangkat, malah kepara kowe lunga saking sono. Ndak kurang ajar mengke sore kowe. Mboten napa-napa. Nuwun pamit. Nggih. Yen ketitik saka polatane bogan mau beda. Kudune kuwi mau susah seneng ning seneng susah. Ora menake marang ngrasani ngromo. Sak tenane ana apa? Nggih Rama. Pangapuntenipun nggih Rama nggih. Langkung lepat kula Rama. Kok bisa? Nggih. Awet napa? Mboten kok Kakang Bogang menika miloro kalian kula menika mboten Rama. Terus nanging nika pun gadah bojo kok Bu. Kabeh ki mau mung gari awakmu sing nglakoni. Nggih. Senajan to kae wis duweni bojo ning labuh-labet ning Nusorukmi kuwi gedhe banget. Upama ora ana bogan lo tak kira ramamu lan ibumu klebu kowe bareng wis tekaning pati. Merga saka tumindak ing kraman-kraman sing gawe rusuh, gawe kapitunane kabeh para kawula. Ya. Sapripun Rama? Ning nggih mesaken lho Rama. Iye. Gane kabeh iki mau wis kebacut bogang ya slunga. Nggih. Tanggung jawab kawe. Ayo. Ditunggu, ditututi. Ngaten. Monggo-monggo. Seramo ning dalem. Lha boten derek ta, Mas? Lha boten napa-napa? Nggih. Saiki wis akhiring dewasa. Delet engkas, wis iso mbrangkang. Yuh, senenge aku. Wis meni-meni. Ayo. Irunge bangir. Kaya aku. Pak irunge pesek. Apa areng rewel. Loh, Kakang Bongga. Masak pangkling. Ora pangkling lah sandanganmu malih apik ngono. Lah kadane ya iki mergo wong sambut gawe kok. Iya. Kira-kira nek sing keleng apa ora
iki? Ora, kelong koyo. Yakin. Yakin. Delok irene nek ora ono. Delok kok ono to. Lah piye? Delok ya ora ono mlebu. Mulih Kakang. Kok tak enten-enteni suwe to sing mumule, aku ku ya selak kangen lho ya. Jenenge wong nyambut gawe, ya penggaweane nek kono kuwi ya ora enek lugare. Dadi ya repot terus. Sampeyan sibuk ngono ya. Lah iya. Sampeyan ning kono ketemu penggede-penggede ngono kae. Heeh. Oh. Sok kok penggede iki. Kuwi lho sing duwe pangkat kuwi lho. Iya. Iya. Heeh. Wah aku ning kono nggon penak. Entuk nggon penak. Lah iya lho, Tri. Iki piye? Nek ngono aku ya seneng. Iya. Tak tinggal iki lho ngantian. Lho, lah kowe ngomong bocah barang. Iya ngono kok ora ngomong ki piye pancen yo lagi ngomong ngono kok ya. Lah sepi men ki lah. Dikliwon ning ndi? Ya ning Tegal to ya. Yahmene durung mulih. Engko oh. Mesti nek ngerti sampean Bu, anu apa teko omah kene mesti suweneng Kang. Iya, wong aku ki ya tak. Kowe barenge sandanganmu ape kok awakmu kok saya kuru ki ora kopen opo piye? Ya kopen. Oh. Mergo aku ki ya mikir kowe terus. Mikir aku? Lah iya no. Kok kaya aku ya? Piye? Aku kuwi saben dina ya mung tansah ketok-ketoken sampeyan lho Kakang. Ngono kuwi jenenge wong tresna lho. Oh lah iya mulane saka kuwi. Ora iki lho. Kowe mamah bocah anake sapa? Lah nganti lali to aku arep kandha. Iki anake Kliwon. Heeh. Kliwon wis dhe anak. Wis Kakang. Alah. Anakmu lho ketok menik-menik to. Lah iya. Mbangir kaya kowe matane ra melek. Wong yo jenenge turu kok ya. Oh iya iya. Anake Kliwon. Kliwon. Wah. Lah bojone Kliwon candi. Bocah kene. Oh. Cedak-cedak kene bae kok ya. Lah gek sapa mboke kuwi? Mboke iki bojone Kliwon. Mboke iki bojone Kliwon. Lho lah iya bojone Kliwon lho sapa? Bojone Kliwon mboke bocah iki. Piye to? Piye to? Kok malah bingung ta? Wis ora sah dadak tekok mboke bocah iki karo bojone Kliwon. Sampeyan nang kene aku tak mangsak dhisik. Rene sik ta. Omong rong tutuk kok aku ki mesakne sampeyan menawa luwe kesel ngono lho tak masakke sik. Ora apa-apa aku mau ya tase mampir warung kono kok. Jajan. Ya wis ora apa-apa kak ngejajano dhisik wong wis sugih dhuwit kok ya. Lah iya bojone Kliwon kuwi lho sapa? Alah-alah kok tekok meneh bojone Kliwon ki ya mboke bocah iki. Piye to sampean kuwi? Lah iya mboke bocah iki sapa? Bojone Kliwon. Sampean ki mulih saka Kutha Raja kok sajake anget ngono apa piye to? Kowe kuwi sing kocok. Blet bae. Takone kok mulek e maksude ngene lho. Heeh. Mboke bocah iki ya bojone Kliwon kuwi sapa? Ngono lho. Wong kok ora genah. Pengen ngerti tenang? Lah iya no, wong kakange tuwa kok. Tak ngono ya. Ning sampean aja nesu. Loh, lah nesu ki ngopo? Aku wedi engko gek-gek sampean nesu karo aku. Ya ora, karepku ki aku rak ya genahke kuwi mau. Mula omong, bojone Kliwon ki sapa? Aku ora usah kandha ngono piye to Kakang. Lah aku rak ya pengen ngerti to Lastri. Ya aku arep bloko karo sampeyan Kakang. Bojone Kliwon, mboke bocah iki ora liya aku Kakang. Heh. Aku mau rak wis kandha sampeyan aja nesu to Kakang. Kowe. Iya. Lah mau mikir ki piye to? Tenanan apa ora? Gek polahku ki kepiye ngono lho. Ampun jaluk ngapura ya Kakang, kabeh ki mau sing kleru asline ngono kowe kok. Saiki jenenge manten anyar terus mbok tinggal pirang-pirang taun rak ya kademen aku ning omah dhewe. Ngerti ya ya. Aku nyambut gawe ning kutha kono ki rekoso. Karepku ki yen aku entuk kaya arep tak nggo menake kowe. Arep tak nggo seneng kowe karo adikku lanang. Lah aku kuwi kira-kira ning kono ki apa-apa tak sarwa turah lho. Aku ya percaya Kakang. Nggur butuh pengen bojo ayu iso. Ning mergo aku tresno karo kowe. Lah kok malah ngocot sakmono.
Kakang. Senajan aku ki wis dadi bojone Kliwon, aku ora bisa selak kok Kakang. Aku masih cinta padamu kok Kakang. Cinta wis bacut ngono terus piye? Yo ora usah mikir sing wis kebacut. Sing durung ae ayo dilakoni. Neng kowe tresno aku tenan. Wis yo. Yen kowe tresno aku tinggal. Terus? Ayo, kok ora. Tuh Kakang, wong karo adine kok ngono lho ya. Adi apa? Adi kaya ngono kuwi ora teges. Kowe iki adi lanang ta umpamake kowe iki pager sing iso nganu karo tajuran kok malah mbok gaglak dhewe. Aja ngono kok terus digaglak, lha aku ki mbok padhake apa to? Sik. Aku dune sampean tekan omah kuwi seneng kok malah nesu-nesu iki terus karepe piye? Lah sing arep seneng piye? Lehmu mikir kuwi lho, Wan. Lah piye ta? Aku lunga nyambut gawe kowe tak kon ning omah. Tak kon ngawat-ngawati mbakyumu. Lah kok nganti kaya ngene iki piye? Pikiranmu iki lho. Ngono kuwi disawang tangga teparo ora dadi omongan. Aku ki nyambut gawe rekoso. Karepku ki arep mulyahke kowe sak mbakyumu. Urip gen ora rekoso kaya ngene iki. Kok tegel men kowe kaya ngono. Wis. Leh omong wis. Lar ngopo? Nek wis tak genti aku sing ngomong. Ya monggo. Eh Kakang Gogang. Kowe mesu kena. Ning kowe nglututke aku ya ora apa-apa. Ning dunane kaluputan ora mung aku. Nek kok kowe. Kowe ora kelingan. Bapak ra ono kowe lunga saka omah. Ora ninggal apa-apa, omah ora ono apa-apa. Malah aku kok titipi Mbak Yu, Lastri, kon ngopeni, kon ngrengkuk. Monggo kowe ngerti gak? Bareng aku kok titipi Mbak Yu, aku nyambut gawe nyungsang jempale sirah tak nggih sikil, sikil tak nggih sirah paribasane. Bot-bote apa? Mergo aku kepengin ngopeni Mbak Yu Lastri. Kepengin bancai bapak. Apa kowe ngerti kaya ngono kuwi? Ora. Mongko kan. Sing kok titipke kuwi dudu barang. Ning wong menungsa sing duwe rasa, wong wadon ayu. Pikiranmu piye coba nek nggonmu mikir. Lah nek lak ya ora kaya ngono to. Kowe ora ngerti to, lungamu ki suwe, ora sedina rong dina, ora sesasi rong sasi. Kaya ngopo rasane nalika kok tinggal Mbak Yu Lastri? Nalika lara aku kudu goleke obat. Masuk angin tak keriki. Nganggo bukroi barang keso tak pijeti. Loh. Kowe iki ya lancang. Aku kowe ora demo kok malah kowe wis ngemek-ngemek. Ayo bebote aku tanggung jawab to. Aja ngemek-ngemek ngono to. Lah mijeti kaya ngono kuwi. Kowe ora ngrasake. Ora ngrasake kaya ngopo to rasaku. Rikalane udan riwis-riwis gluduk pating jleger. Mbak Yu rawani turu dhewe. Terus ning kamarku. Mbok kancane. Lho lah iya ta. Lah rawani turu dhewe. Coba bayangno, umpama kowe iki dadi aku. Cara kucing dicepaki greh nang kono, rasamu piye coba? Dasare kowe iki celupak. Kowe durung. Durung tangga teparo. Sing padha ngomong nangger ning warung ngomong ning sawah do ngomong karo Kliwon karo Lastri ning omah dhewe lanang karo wedok ra urung ya ngopo coba rasakno nek krungu kaya ngono kuwi mula tinimbang aku mung dadi rasane tangga aku nekat
yo Lastri tak tak bojo. Kanggo nyelametke Wirang. Ngono kuwi jenenge kowe iki wong sing ora iso mikir. Ora iso mikir piye? Lah yen saumpamane tonggo teparo nyatur masalah kowe karo Mbakyumu Lastri, kowe dianggep kumpul kebo. Lho kowe kudune iso semaur. Aku ora kumpul kebo, aku kumpul menungso ngono. Lah iya kuwi jane aku rung ngomong ngono. Lah ora ngono kowe iki jane lemu ngomong ki piye to? Karepe kumpul kebo iki kumpul wong wadon ning durung resmi. Ngono. Neng ngene lho. Tor aku wani kaya ngono ki mergo aku niteni kandhamu nalika arep lunga. Niteni apa? Kowe biyen arep mangkat kerja kowe kandha. Nek kira-kira aku ki lunga nganti 2 taun ora bali anggepen mati. Lungamu pirang taun? Ya. Iki 3 taun punjul. Iya. Lah iya. Lah kok nyalahke aku? Lah neng aku ora mati lho. Lah iya mbok yo mati. Untungmu ngono. Wis to Kakang ora. Lah iya kowe iki genah janji dhewe kok. Wis ngene. Eh nggur dirembok ora enek rampunge. Ning ngene, Kang. Kabeh mau dumunung saka Lastri. Keputusane mung Lastri. Ye. Aku isih sayang karo sampeyan. Isih sayang karo aku. Yo, wong kowe iki bojoku. Lastri. Kowe kena seneng karo Kang Bogang. Aku percaya wong kuwi bojomu. Ning ngelingono. Ngelingono nalika kowe lara. Apa Bogang sing mijeti kowe? Apa Bogang sing ngeri kowe? Sing goleki obat? Sampeyan. Lah iya. Apa ora kelingan kaya ngono? Kowe ngerti to? Heeh. Aku duwe bojo kowe kuwi sing nyekseni bapak. Iya. Bapak kuwi ngeki pengestu. Heeh. Lho. Aku ki tak rewangi nuruti omonge bapak. Kudune kowe iki ya rumangsa. Iya, aku ngerti kok, Kakak. Aku percaya kowe isih tresno Bogang nalika semono sayangi bapak tanggo teparo. Ning ngelingono. Kowe ditinggal pirang-pirang tahun sing ngopeni aku. Iya. Nek kira-kira kowe ora tresno aku. Ora. Iso ra iso kowe melu aku. Iya, aku melu. Lah iya, tak penake. Aku wis entuk nyam gawean. Oh, ayo saiki. Wis peron. Lastri, kowe ora seneng aku kena. Ning ngelingono sing mbok gendong kuwi. Apa kowe arep ngalekke sing mbok gendong? Aku kok malah dadi bingung sampean wong loro kuwi kok ora mikir aku to. Korudul dhewe-dhewe golek benere dhewe-dhewe. Lah terus aku ki lho sing dadi korbane, Kakak. Kowe melu aku. Ora iso melu aku. Ora iso. Oh, ya. Yen ngono padha lanange. Ora ana Kakang ora ana Adi. Karepmu. Lah yo padha lanange. Kowe aja gelut. Iya. Nek kene eneke garis pemisah. Nek pancen kowe sing menang kukupane Lastri, ning nek aku sing menang, Lastri dadi weku. Ya. Aja dibajuke to Kakang Sang. Wis, Ben. Iki demi aku kowe. Wis, Ben. Wis. Wes lu wes kok tekuk-tekuk kaya wayang kulit kaya ngene iki. Ora pokoke kabeh lho iki. Kang, tempat demen. Wah, ayo sing salah niku kok. Niku kliwon niku. Nek pancen ana perkara ki mbok ya dirembuk aja nganti gawe geger ana ing desa tangga teparo iki. Lah dirembuk ora kena ya. Sing rumangsane apa ora wani apa piye? Aku ya wani. Lho wani iki nek apa piye tutukno? Kowe iki janjane iki karepmu ki piye to? Heh, ate iku jare bukan ape-ape beten iso. Perkarane apa?
perkarane niku. Lastri. Nggih, Lastri piye? Lah niku. Duwe anak ngoten iki. Ayo lumrah to wong wedok manak. Lho lho, oh kula dereng napa-napa. Jare perkarane Lastri nggo anak. Ra yo lumrah nek wong wedok manak. Duh, duh. Maksude niku lho kan kliwon niku lho. Lah karo kliwon iki ngopo to kliwon adine to? Lah enane duwe anak kalih kliwon kok. Iya. Lho kok malah cengengesan jenengan iku. Pon, Dun. Sing tenane bener e piye? Lah piye iki anake sapa? Niki, anak Lastri. Karo sapa? Lho dhewe le manak tegese. Iki lho anangane iki lho. Padake jangkrik nawa pripun Pak Demang? Ah ya kula. Dadi sing ngumpuli Lastri kowe. Nggih, dasare piye wong kuwi Mbak Yumu? Lho, dasare seneng. Seneng pun disahke kalih sampean niku aku nyekseni rikala semono Lastri bojone Bu Gang. Ning sampean napa lali? Nalika Bu Gang niku arep lunga kok omah, meling napa? Suwene 2 taun nek ora bali ning omah anggepen mati. Oh ya bener kliwon. Kok bener kliwon? Kowe sing salah mongko janjimu wis luwih saka 2 taun. Lho, perkara kowe mati lan orane, iki janjimu omongmu dhewe. Pak Demang, heh, jenengan niku minangka seksi. Iya. Lah, jenengan niku meling kula, sing diomongke niku muga-muga aja nganti. Aja nganti ana kedadean. Mula niku, mula sing jenenge kolauni, 2 taun luwih. Lho, kok upamane aku sing tok titipi, ya tak tek dhewe. Oh, jenengan ki. Lah kok Pak. Lho nyatane kuwi ya bali lho. Iki bener kliwon. Ngono. Dadi kowe sedulur tuwa, kowe kudu ngalah. Mergo keluarga iki kowe pinangka gantine wong tuane. Kliwon. Mula dileng-eling ayo padha sing rukun. Kliwon karo Lastri. Monggo-monggo kajeng. Niki gubuk kula mboten nggih ngene kula den Pak De Gus niki Pak De piye to ngawur mule lha wis tuwa kok wong jeneng ora ngerti sapa niki Pak Demang nek iki genah iki Demang nggih ya kula Lastri durung tak takon oh dereng kowe kaya lancang kuwi lho kula Pak De Pak De piye to? Ya ora ngerti kok. Wong ora ngerti. Ora apa-apa, ora dosa kok, ora luput. Nggih. Kliwon. Kliwon. Jenenge apik lho. Nggih. Nganggo kliwon bareng. Kliwon, kliwon Pak De. Oh, kliwon. Oh, aku yo, yo maklum wong wis tuwa yo sudo rungon. Kupinge pilek. Nggih. Gang. Nggih, dawuh. Kliwon lah sing kae lah iki sak tetekoni kuwi. Niku sampeyan niku napa ampun pikun ta wong diomongi jenenge Lastri kok tekon mau lho takon lah kowe wis nanya sik kok takon iki kok kula Lastri Lastri nggih sing lagi teko mau lho lho kowe mau kok ndi kok lagi teko ki meneng ndi aku ora kok ngendi-ngendi ki Kang wah sampeyan ngawur tegese lagi teko rene ngono lho oh nggih kok koyo dagilan menawa iki ngene ya kowe pinaka seksae iki bukan iki lah ucul-uculan saka kabupaten Gondu. Oh, kepriyen kok ucul-uculan iku kok padha kewan mawon tenter napa pripun? Kok ucul. Lah kula niku bali tak mriki niku mergo iki buron saka Nusa Rukmi. Iki duweni luput sing gedhe. Lah sampean aku bupati. Lho, ah dosa sampean mau nyeluk Pak. Sampeyan bupati lho. Ah jare sepuro. Aduh, nyuwun pangapunten. Jare sepuro ora nyedak. Wis nu kok. Kok kene jaga jarak. Oh iya. Kok dak pateni aku. Iya. Ya pangapunten Pak Bupati. Iya ya. Wis. Tak wene pangapura. Dados niki maling to? Gus ora kok maling. Lah kok ucul? Gek lupute napa niku Kang Bogang? Omong karo wong desa ya angel ya jebule. Piye to? Gek ampun kaget to Rama nggih ngoten niku. Wah, ayu banget ya. Heh. Eh. Endi karo aku? Ayu kowe. Pak Demang. Iye, Kanjeng. Sing gedhe pangapuramu.
kena ngopo to sak tenane aku saka nusara kuwi ngati tembok ning papan kene iki mau sing dikandhake bugang jane desa Sidowaras. Nggih. Ning pancen batak tintingi tak pilah-pilah iki jebul bener. Kabeh kuwi tilasane wong edan, mulo saiki barang Waras dadi desa Waras. Kok malah dilok. Namung ngaten, Kanjeng. Wonten sesambetanipun menapa kalian anak keponakan kula bugang? Oh, ini. Satenane bugang kuwi mesti gawe katentreman ana ing Sorukmi sepisan. Sing kaping pindho bisa ngrangket kraman to brandal sing gawe kapitunane kabeh para keluarga lan kawula dasih ana ing Sorukmi. Nggih. Ah, bareng ana ing papan kono aku seneng tak ganjar ora kok bodho tunya ora. Malah tak pacarake karo putraku nah. Si Sekararum iki. Loh ta, nek nganti kowe bali karo bogan kecelik kowe. Aku diwayuh ya. Heeh. Wah. Ana papan kono tak tepungake ana ing kaputren, malah putraku si Sekararum kuwi ature jarene kene iki cara mentereng rembugono kok nganiaya karo putraku. Nganti tak tundung lunga saka ing kabupaten ateges iki rak buran. Nah, bareng ngono terus putraku matur apa anane ra ya ngene to nak. Nggih. Yen to sing salah iki putraku. Mula banjur iki tanggung jawabe dheke tak kon nututi nganti teko papan kene kono ngomong-ngomong dhewe ngaturke kaluputan. Senajan to kowe anak bupati, kowe luput kudu ngaturke kaluputane karo bugar. Lah mengke purun apa mboten to mongko nggih ora. Iki ngaturke kaluputan sik mengko gari gelem apa ora iki kuwi tiba kowe iki ya selak kesusu lek nek krasa ae. Ngono. Kang Bogang. Nggih. Aku njaluk ngapura ya, Kang yo. Nggih. Wong kula nggih nek enten salahe. Lha nggih. Aja gangke iki tenanan kok yo kula ngono to. Karo ngene ora yen mabur iki. Waduh kok meneh kok dadak apa? Demak anakku. Ora sah gaya. Gayamu tok emoh. Tujune kowe mah ya. Pak Teman. Nggih. Iki nyekseni sing kaping pindho. Kae jare bojomu. Nggih nika Lastri. Kowe isih tresno? Nggih, anane kula bali niku nggih. Sire wong kula niku nggih tresno tenanan. Ning jebul malah pun ngendhog. Lah terus ngendhog pira? Nebe setunggal niku. Kok kaya pitik wae. Saiki kowe seneng ora? Lho, keriyen seneng-seneng piye? Sampeyan iki ora sak penake lho. Iki ki aku nari nek jek seneng. Ora nari yo, iki bojoku ade tari. Eh aja ucul. Kula pun mantan kok. Eh? Pun mantan. Lah kok adoh men. Kok adoh. Lah kali mantan. Mantan niku bekas. Ora sok nek ngono. Nggih. Eh ora sok kok. Pun ditengahi kalih Pak Demang, nggih kula niku rumangsa tuwa, kula nggih nglenggono, nggih kula sing salah, dadi niki kula nggih pun ikhlas. Wis nrimo tenan. Nggih. Pun, Dun, Lastri. Nggih. Iki saumpama-umpama iki kena bali upama tenan ya ora dadi ngapa malah aku matur nuwun. Nggih, ten apa? Saiki upama bogang iki tidak tak terusake tak dawuhake karo putraku Sekararum ngono piye? Ala rasa ditari. Kaget aku. Iki sepatane aku kok sing jawab ngono. Sing bengok kowe. Ora iso wong ora sah nari kene wong kene wis suwe. Eh, kabeh garis ge sampeyan iki. Mari. Mas Dhe. Ora kecelap-celap kowe. Sedekane kok Ferinan. Nek kanggone kowe piye, Gang? Wis gelem nampa? Nggih, kula saged nampa. Dadi ora ming-aming ora medang miring anggone nanggapi. Nggih. Yen ngono disekseni karo Pak Imang lho iki. Nggih. Karo Kadang Musi Kliwon. Nggih. Eh, kula ngiras pantes ya, Won, ya. Kriyen? Iya, apa? Kok nek wis dadi bojomu, klip-klipe karo bojoku ya. Nggih. Iki ya. Mangsane kok ora usah. Ngono kok ya isik nek, Kak. Demang iki ora pantes. Kanggo ngasekake rembug, kanggo ndadekake perkara iki. Kliwon lan bojone lan sampean sawetara tak boyong ana ing Nusa Rumi. Sawetara kanggo rupyan-rupyanake bogan tak daupake golek dina sing becik. Oh nggih. Nggih. Matur suwun. Saking menika. Dang mawon rawuh pentedan. Sami cepet padhes kanthi sae kalbu dura desa kalpatanipun. Matur nuwun.